Bateh teko BKSDA Jawa Timur, puluhan ula kasil temuan petugas Damkar Tuban balik diculno liar. Jenisnya ula sing diculno kawit teko sanca bodo, sanca kembang sampai kobra gede. Kewan iki ape diculno nok kebun sing adoh teko pemukimane warga. Akehe 26 ula kasil temokan petugas Satpol PP karo Damkar Tuban diserahno nok Balai Konservasi Sumber Daya Alam Jawa Timur Jemah isuk. Siji-sijine ula dicupuk teko kandang sing panggone nok ngguri kantor pemerintah Kabupaten Tuban. Ula-ula iki diadahi sak karo didekekno njero tumpakan. Teko total kabeh enek akehe 24 ula jenis sanca kembang, 1 ula jenis sanca bodo, karo 1 ula kobra gede. Ula iki kate diculno liar nok salah sijine kebun Kabupaten Malang. Syam Hendrawan, Koordinator Unit Penyelamatan Satwa BKSDA Jawa Timur ngomongno, panggon ngeculno ula-ula iki enek nok panggon sing adoh karo pemukiman warga. Sauntara kuwi, Kabid Damkar Tuban Sutaji ngomongno nek 26 ula-ula iki dientukno teko laporan warga sing suwene sak wulan terakhir. Riki Muhammad, JTV.